Piye Pak Menteri? Kenapa? Wis oleh go mulai to? Go mulai piye? Iki lagi mari ndak sijine kok go mulai. Ayo ngewangi tok Supri lho. Lah kok ditokne arep digo nyandi to Pak Menteri? Digo ning pasar kono lho, Ran. Kon ngemis to? Ya wis lek ngono Pak Menteri, beneran. Aku suwi ora ngemis. Ngemis dhewe kono, Ran. Maksud kuwi ditokne dipepe ning latar kono lho, Ran. Engko lime bendang garing, lah matane bendangane nggih nyawang. Lah engko bosmu yo bendang seneng. Ayo. Oke Pak Menteri. Wong tipe Pak PP. Rumah sane karak apa piye? Lah iki nyapa kok mamlok rene? Ngunjukne, Bos. Kan tak rono. Lah iya. Dedek sak meter kotor kok yo ndeleh ngenekan dhuwure ram. Potongannya wong susah njaluk minuman soda gembira. Kudune ya soda susah kita sing pas. Kok gedeng aku. Enak. Piye to? Padahal sing tak uncalne nganggur iki. Lah kok malah dadi baut? Bayu pira-pira ki untukku. Ya susu ke. Kita ya enak. Udah ditepasin nen, Pen. Iya, Mas Gendut. Lah yo. Jane Pak Mantri pon nyambi bakulan es to. Ibu sok warna-warni koyo marimas. Maling nolak aku. Pak Mantri, ana es batu gak? Matamu jane nyapa di? Tak tulak pisan kiplong kuwi kok. Njaluk apa-apa ndang ngomong lu gak iso to. Kok dadak main mata barang. Rumah samu, bendamu piye?
jane kacere apa piye to? Loro ra ndek aturan ngono. Ngempet dhisik ora iso to? Alam bodi ditakoni wong tuwa malah jogetan ora jelas ngono. Ngene iki aku malah kudu melu joget ae Didi. Nyu Adela. Loh, Di, lha melek-melek kayak kire. Joget gaya anjing. Oke, aku yo iso, Di. Oh, tibake batang to cake mang. Ya Mas Gendut tanya apa? Terus nolakmu tepas-tepas. Ben gasek raiku. Tepasmu ganti nang boto pisan ngono lho, Pen. Karwane ben ajur ndasku. Ya Mas Gendut sing sabar to. Peh, gak isi blas to, Pen. Mbok sing banter ngono lah. Walah kurang banter to Mas Gendut. Oke. Tamu ora entos. Apa ki? Matamu lho. Iki rai, Pen. Iso mbok vakum lho. Rumah samu jogal lho piye? Walah mbo Mas Gendut, ngrasa koket mantan dari nek 11. Wes gak sampe tepasi. Malah ngeroki ku awakku. Ganti pijitan wae, golek sing aman. Ya Mas Gendut, kok geding aku. Pak Mantri. Wis beres. Pinter Weran. Jadi kan ambil kencang kok piye to? Jadi ini kan wis protoli. Gak nunggung lho kok. Ran! Piye Pak Mantri? Jadi ini kan wis protoli. Kae lho Pak Mantri. Tuh, mati aku. Terus piye iki? Patah kowe gedhe orang. Piye Pak Mantri? Leran? Wis tak pasahin kabeh kok cibangan megap-megap iki. Nyapa ya? Lah selange mbok ideki lho Pak Mantri. Heh? Oh, iya ya. Heran, ojo kok peduli
lho ya. Iki utarane nyawa. Genah ora we. Iya Pak Mantri. Kudune sing kok protoli nggone Supri. Dudu ngene Mukidi. Oke Pak Mantri. Sisi kan. Piye nek Pak Mantri? Tak cek dhisik. Beh, obah dicacek-cacek kiai. Ngawur e. Ngene iki kudu normal-normal ngono lho. Kok sampai gak normal, kegaringen, malah kena nyawang kan. Untung ki mung jadi bagi motor sak pasang karo bakule. Ngene iki lek gak hati-hati kok sampai gagal aku nangani. Apa ora dituduh malpraktek aku kan Walino. Apa tadi? Ana opo di? Maki Supri kok men yang ngoyongi. Jane rego nandine toleran. Ditokne di wayahe terapi. Oh. Kan? Wis aja berangkat. Lah yo ngene lho, Pen. Rek kae tanganmu kaya penak. Nyapa kok ora dadi dukun pijet ae. Sampai nih Mas Gendut. Mas Gendut, gaya minyak urut ya. Gue nih ngawak bener lumer. Wah, ya malah masuk lho, Pen. Sik to, Pen. Iki minyak urut apa to sing mbok gawe? Empane kok ngures sih? Walah, iki Mas Gendut. Aku nih gaya minyak urut iki lho. Walah, iki keluaran terbaru lho, Pen. Julaya. Mangkane Mas Gendut ning awak rada ngeres. Soalnya iki mengandung sekrap. Mas Gendut, kita tambahin minyaknya ya. Mau ning awak beda anget. Ya, ora apa-apa. Tapi yang penting kok mesin ya. Pen, ganti piling aku kene lho, Pen. Dasku gampang migrain nih. Walah pilingan. Oke Mas Gendut. Pen, kok mbok lulus-lulus tok to? Sing tenanan lho. Kurang kerasa to Mas Gendut. Oke. Aduh. Aduh, dancuk. Heh. Beh, bagi jane gendeng kok piye to, Pen? Geger iso mbok betel iki. Rumah samu cor-coran lho piye? Bol, kabul. Ki lho anakmu tandang gaene rene sing gotro, Bol. Piye, Pen? Mas Gendut bapakne kuwi kok sampai koyo ngono lho. Iki lho, Mbok Dik. Fisik lan dirusak karo anakmu. Iki kok sampai aku cacat. Proyek perkadiran batal. Ya sing sabar Dik Gendut. Pancen Pen iki rada ndos. Kayak kabul matane ya picet. Wis ngerti bocah koyo ngono dikongkon iki lho. Dik Gendut, tak pijeti apa piye? Ora usah, Mbok Dik. Mati kabul kok cemburu, rencana malah rusak kabeh. Walah ngono ya wis. Dik Gendut, kini tak gawane ndo bebek. Ben kita tambah nutrisi. Jadi sampean kok dialog ning kono karo Galino ben gak ngawul. Ambene sampean ben iso kwek-kwek ngono lho Dik Gendut. Suwun, Mbok Dik. Ayo Dik Gendut, kabul ini jangan nyanti to. Mosok nyampe kendali ket mang ora mari.
sabar sih ya, Dut. Entah naro dilu teh. Pak Menteri, gak kemarin toko kene. Kudune sampean sing di kene. Yo malah ra kena to, Ran. Lah udah sel bidane kono. Oh iya Pak Menteri. Yo jajal dibalik. Loh, pagara kene Pak Menteri di kene. Kita kok nggih kono ae. Weh, aku manut sampean soro Pak Menteri. Wes, pidho kene menan. Leh, piye to, Ran? Lah kok malah aku sing getak? Jancuk jane sudah dipepe ora to? Wong doyang oyong tok ae. Sabar Made Supri. Padahal modal sapiku yo ngene iki. Pengen cepet garing apa ora matane? Sing sitok yo ngono ki. Wis picek ngotot ae. Wis nganggo Pak Menteri. Tak gotonge dhewe. Aduh, terus piye iki? Si Pak Menteri. Napa, Ran? Iki kudu digawe mlebu neh. Bahaya. Bahaya piye to? Lah tak pepane kene iki karepku beda garis garing, Wingko matane ra garing malah ilang. Ya kok iso ilang lah? Dia ingi pas Madi Supri mbok PPD kene. Raine Madi Supri dieker-eker pitik. Hah? Mosok to? Jolaya. Berarti dia rusake mereka ditutuli piten orang. Tuh, terus piye iki? Ini Pak Menteri, aku duwe ide. Ide apa, Ran? Di PP ndek dhuwur genteng wingko aman. Aman piye? Kalau delon Bayo, lah kok mancarake sing ndek dhuwur Pak Menteri pitike. wis gampang, Ran. Iki digo mlebu ae. Kok kok tak blowore matane. Oke. Beh, arep dipindah neh iki. Yo apa to jane? Liyane gran ora elek to. Enak lek Ran. Gareng rusak ndas ae. Iki tok iki. Lek Ran, Apa neh? lek kok mlebune ora sida to. Di jobo ditutuli pitik. Oh iya lek Ran. Weh, apa neh? Terus kapan iki masang sikilku? Mari iki ganti garap sikilmu di. Ya wis, nek ngono kok cepet ya lek Ran. Selak kangge. Yo, sabar. Apa iki? Enak apa to Ran? Iki yo ngono ki, matane wis picek pengen roh ae. Ya wis. Wes saya Dut.
jane kencel ngopi itu. Iso kataan korek. Hah? Jolaya isis. Ngono ya tak to Made. Kita iki ngadai buah lho Made. Iman-iman badir golek kowe. Ira apa-apa, Ndut. Pancen buah khusus ki jaman ki awak. Gon ra apa-apa. Ndut. Lah kok malah metu karo wong kuwi? Lah terus aku piye? Dek gendut wis ora percaya karo dapuranmu. Sepeng pira ewe nyilakane bocah iki? Oh, dek gendut lho, bocah polos, jujur, baik hati. Ya ora, Ndut? Ayo. Oke. Gedeng aku. Ndut. Sing Ndut. Lah wong sing dandan motor aku, lha kok sing jebret malah kowe gek piye to? Oh, yo dacuk. Jolaya tak mangan ambune sangseng-sangseng kayak mesin kobong. Ki mung kelakuane anakmu wedok peni lho, Made. Duwe anak loro kelakuane rene sing gotro. Jane sing diturun sapa to, Made? Lah nurun sapa neh nurun mboke. Lah nurun aku ya kelakuane clear, bersih, tur apik. Kok gedeng aku iki. Wis sae to, Pak. Beyo. Sik to, Made. Lah motormu telek pitik to. Mosok aku mbok numpak. Yo maklum, Ndut, motor ngangkrak wis enek setahun ning kandang lho. Tiket iki, Made. Dilapne raimu ngono lho. Ya digolek ning kono to. Lah iya to, Made. Iki jane motor apa kompore. Terus awake dhewe iki lho iso teko nggon apa ora? Lho. Lah kok kowe ngremene motor iki we? Kowe tau nang Surabaya apa ora? Ya tahu to, Made. Perjalanannya pirang jam? 2 jam setengah nang 3 jam. Kowe karek percaya mbok ora? Numpak motor iki tekan kono ora sampai sak jam. Hah? Mosok to, Made? Lah kok cuwek peteram? Lah wong nek ku numpake ning jerone sepur. Beh, kuwi jenenge sing banter sepure, Made. Duduk motore sampean. Ya terserah nek menilai to, Ndut. Lah buktine lho rene sak jam aku tekan kono. Artinya apa kowe? Kok gedeng aku ngene. Ya wis gak apa-apa, Made. Timbangane mlaku. Lah ora yo, numpak no. Bola aku so ya dicari apa to, Dut? Piye to, Made? Ya piye aku cekak nang kono. Motormu enek tikuse, Made. Aku kaget. Tikus. Alah. Lah kuwi nek yo kancamu to. Lah nyapa kok wedil? Kuwi dhisik, Made. Saiki wis gawe. Arep napa kowe? Kowe ora rupek motor iki lho kok arep lancang. Nggih. Ayo ndak numpak. Made, ayo Made. Jangan opone to, Dut? Motormu enek kodoke, Made. Lupamu wis koyo kodhok kaya sik gila karo kodhok iki lho. Kodok tapi kan manis. Alah. Kenapa? Made aku tak medhok ya. Tak mlaku ae aku. Engko gegek motormu jek nek kewane nek. Ora, Dut. Sing manggon ning kono nek kaloro kuwi tok rek liyane. Ora tenan ya, Made. Iya.
sih. Mosok kewan sing ndek motormu mak loro tok tenan. Mang pancen loro, Dut. Ini saiki malih telu. Lek, motor malih telu lah stok endi? Lah tak kok iki. Iya. Kowe nek panggaweti numpak motorku, berangkang kono lho, Dut. Beh, nek aku mbok kon berangkang teko nggone Galino ya sedeng tutup to, Mati. Mangkane kuwi cangkemmu aja nyoto ta. Ayo numpak kok. Jalan dirapot.